Umure akeh ngono. Mbah. Kamu saya ketemu nomor piro? 95 atau 5 tahun, 100. Segoi Pak. 100. Hah? Sekoe wae mboten dari pripun? Ora dolan. Ora ono. Kulune wis minggu. Ini suarane eneng, cecek. Suarane banter. Banter. Sikile carane cagak gapo. Ning jek anu. Cek rasa. Nah aku nek sak kurang ngene lho. Wah. Lurah wis ngomong kula dolan. Ndang kowe dadi lurah tak Pak Lurah. Ning ndang dadi lurah tak lele aku. Pak Lurah dhisik nyelawe. Nek lurah tak lele. Anake ya Anu ya bro ya tong desa enggak tak ketang. Kadang kowe dadi lurah tak Pak. Nek dadi lurah tak lele. Pak Lurah ngendi? Wis ngomong kopet kok. Oh, Lurah Kopet. Kopet kon jalan kae, go tutuk kang wetan kae. Ae kesopo kae.